faslun utawi iki iku ono fasal wal mar'atu utawi wong wadon iku tukhalifu nulayani sapa mar'ah ar-rajula ing wong lanang fi khamsati asya'a ing dalem limo piro-piro perkoro farrojulu mongko utai wong lana iku yujafi mbenggangaken sapa rajul mirfaqaihi ing sikut lorone rajul anjambaihi saking lambung lorone rajul wayukilu lan ngangkat sapa rajul batnahu ing wetenge rajul anfakhidaihi saking pupu lorone rajul firruku'i ing dalem rukuk wassujudi lan sujud wayajharu lan nyerokaken wacan sapa rajul fi maudhi'il jahri ing dalem panggonane seru wa idana bahu lan nalikane ngenani ing rajul apa sayun suwiji-wiji fis sholati ing dalem sholat sabbaha mongko maca tasbih sapa rajul wa auratur rajuli utawi aurate wong lanang iku mabarang baina surratihi ing dalem antarane mudele rajul warbatihi lan dengkule rajul wal mar'atu utawi wong wadon iku tadumu ngumpulake sapa mar'ah ba'daha ing setengahi mar'ah ila ba'din maring setengah kang liya watahfadu lan ngliriake sapa mar'ah sautaha ing suarane mar'ah bi hadratir rijali ing dalem sandinge piro-piro wong lanang al ajanibi kang piro-piro liya wa idana bah lan nalikane ngenani ing mar'ah apa sayun suwiji-wiji fis sholati ing dalem sholat sofakot mongko keplok keplok ngeten iki keplok sapa sapa mar'ah wa jami'u badanil mar'ati utawi sekabehane badane wong merdeka iku auratun aurat illa wajah angin raine khurra wa kaffaya lan epek-epek lurune khurra wal amatu utawi wadon amat iku karrojuli kaya wong lanang fis sholati ing dalem sholat fasal
magepokan kalian salatipun tiang jarer lan tiang estri. Tiang estri punika benten kalih tiang jaler ing dalem gangsal perkawis. Menawi tiang jaler punika supados mbenggangaken sikut kalihipun saking lambung, dados boten nempel lambung. Nenggih, maksudnya mengganggakan, mengganggakan wajar. Boten lajeng sikile golek sikile koncone salat jurti ditempelaken. Ingkang nomor kali tiang jaler punika nalika rukuk utawi sujud supados ngangkat wetengipun, tegese mboten nempelaken, mboten nempelaken tanganipun dateng weteng, dados supados dipun angkat saking pupunipun, dados dipun benggangaken saking pupunipun. Ingkang nomor tiga, nalika sholat jahar tiang jaler supados mbanteraken suwantenipun. Menawi wonten kekelintuan ing dalam sholat nomor sekawan punika tiang jaler supados ngengetaken kelawan maos tasbih subhanallah. Ingkang nomor gangsal, auratipun tiang jaler punika antawis puser ngantos dengkul. Anapun tiang estri punika benten kali tiang jaler ugi ing dalem gangsal perkawis. Ingkang sepindah supados tiang estri punika ngumpulaken badanipun setunggal dateng badan ingkang sanes. Maksudipun menawi tiang jaler benggangaken sikutipun dipun benggangaken saking lambungipun, ning kosok wangsulipun tiang estri sikutipun supados dipun tempelaken dateng badanipun, dateng pinggangipun nalika rukuk lan nalika sujud. Ingkang nomor kali, menawi tiang jaler punika supados mbanteraken suwantenipun nalika sholat jahar, nanging tiang estri punika supados ngalonaken suwantenipun menawi ten panggenan sholat wonten tiang-tiang jaler. Ini ku nggih sak repotan, Pak. Gol ini kan panjang, Pak. Gol ini kok panjang. Tetesnya nggih salat lari-lari pondok putri. Menika kamangka ten Jawi. Ten Jawi napa niku, Pak? Gol niku wonten tiang jaler petugas puskesmas ngoten. Dados menawi salat boten ngangge pengeras suara. Ning namung baris kepinten ingkang mireng, Pak. Sane sih boten mireng. Salat jahar niku. Salat jahar boten ngangge pengeras. Kamangka barisanipun nggih kathah sanget. Mila lajeng punika mboten mireng. Lajeng wonten pitaken menawi wonten makmum salat jahar ora krungu suarane imam pados pundi. Dados menika lajeng nggih maos piyambak wacan Fatihah imam ora krungu nggih maca Fatihah dhewe. Waosan suratipun imam mboten mireng nggih maca surat piyambak ya kagem tiang estri. Mboten lajeng tiang estri punika menawi salat jahar punika ngangge pengeras suara. Sebab sautul mar'ati auratun, dados suwantenipun tiang estri punika awrat. Terus nalika salat jahar supados punika ngelirihaken suwantenipun. Kejawi menawi ten lokasi punika panci mboten wonten tiang jaler. Terus
lokasi mana panci khusus perempuan, menawi khusus perempuan punika kenging banteraken swantenipun. Nglek ngantos dipun mireng tiyang jaler punika mboten kenging. Ingkang salah namung tiyang setunggal. Artinya itu komplek pondok putri nggih. Nggih. Kakung setunggal. Nggih, senang setunggal nggih tetep mboten asal swantenipun dipun mirengaken tiyang jaler. Ngaten Pak Heru. Nek momen to. Kalau sisi tetep mboten oleh. Niku imam lho, Pak. Terus imam ini tiyang estri. Jamaah tiyang estri sedaya. Sanes menawi wonten makmum jaler mboten asal tiyang estri dados imam. Sinoso kaling-kalingan sekat. Nggih. Senoso kaling-kalingan sekat. Imam ini pun wonten tiyang putri jamaah. Nggih. Makmume nggih putri sedaya. Ning tengriku wonten tiang-tiang jaler senaosa dipun alingi ngangge sekat punika salatipun supados lirih mboten dipun banteraken. Arepa wonge mung siji Pak. Arepa wong kakung siji tetep mboten oleh. Iki kok tetake Pak Ayu jenengan. Nggih, bojonipun piyambak mboten ana apa Pak. Bojo. Berarti salat karo bojone. Tiang kali ning dan cetha imame imame garwanipun ta Pak mboten ibu sing dados imam. Di situ ada ibu ya. Nggih nggih. Istrinipun. Nggih. Istrinya laki-laki ya istrinya. Contohnya Pak Ros, aku jamar anakku, Bapak boleh ke masjid. Itu lho Pak. Ya, saya suaranya boleh kan diserukan. Nggih. Bukan ada laki-laki. Suara saya apakah boleh terdengar Bapak? Ini kan makrom nggih. Nggih. Makrom itu yai mboten ora nggih. Nggih. Makrom kok. Menika dipun ngendikan bihadratir rijali al-ajanibi. Wonten sandingipun tiang jaler, tiang sanes. Lah niku kan garwane. Kang mboten asal menawi tiang sanes. Nek rumah kula, Bu, sik mboten asal. Kira mboten sate den kula. Menawi wonten kekelintuan saking imamipun tiyang estri menawi ngengetaken punika boten maos subhanallah ning keplok. Tetes menawi imamipun kelintu punika caranipun ngengetaken imam-imam kelintu punika ngagem keplok. Dados punika mangke tanganipun ingkang gegir ngene nate dipun ngelakaken. Ning sampun ngantos keplokipun punika ngelangkungi gerak ingkang batalaken sholat. Tiga kali nggih batalaken sholat. Berarti keploke nggih pindah mawon. Mboten mireng. Nggih. Imame mboten asal budek, Pak. Ingkang nomor sekawan sedaya badanipun tiang estri punika aurat. Sedaya kejawi wajahipun lan epek-epek kalihipun. Epek-epek kalihipun punika sanes aurat. Mila Imam Syafi'i menetapkan bahwa ada lima hal tiang jaler, tiang estri saged ningali tiang jaler, tiang jaler saged ningali tiang estri. Ini mulai teng negari Arab. Ada negari ingkang bersyariat Islam. Ingkang nomor setunggal ketika muamalah, Pak. Jual beli mamenipun muamalah. Menika kenging nggih, umpami penjualipun tiang estri
pembeli ini pun tiang jaler kenging ningali wajahipun tiang estri ingkang sedang jual beli. Kenging. Dokter ingkang meriksa pasien punika kenging. Kenging melihat anggota badanipun tiang estri ingkang dipetahaken. Ingkang badhe dipun suntik bagian nopo? Mboten lajeng kudu merem nggih mboten. Niat iso keliru nira. Dokternya kudu merem. Dokternya angsal melihat anggota tubuh ingkang badhe dipun periksa. Yang dikendaki nggih. Nggih sing dikendaki. Pasien ngeyel bu. Tapi saat ini dokter niku kata pak, tiang dokter jaler kata, dokter estri kata, periksa dokter jaler nggih kata. Terus umpami milih dokter mana saat ini sakit. Nggih tak samun kali nggih. Dokter lajeng jual beli lajeng anu menyampaikan ilmu pak, menyampaikan ilmu guru guru kenging melihat muka tiang estri sesuai kebutuhan dados menawi mucal nika menawi mboten ningali ingkang dipun mucal, ingkang dipun mucal mboten ningali gurunipun kadang-kadang kesulitan memahami. Kados namung mirengaken napa niku, Pak. Tip napa kaset ngene iki. Menawi mboten paham mboten saged nyuwun pirsa. Kula menika dipun kengingaken nalika jual beli. Tiang ingkang badhe tumbas amat punika kenging ningali amat ingkang badhe dipun beli. Budak. Nggih, budak. Budak wadon. Budak wadon niku naminipun amat. Nggih. Naik ten Indonesia mboten wonten, Pak. Jika lek kerajaan niku tiang istri-istri ingkang ten kerajaan jenenge napa niku? Sana budak. Nggih. Dayang. Dayang ada abdi dayang iki Pak nggih. Lah nika mboten dituku nggih Pak. Mboten nika. Menawi amat punika budak dipun tumbas. Jual beli, macam jual beli. Dados niku pun kados garwanipun menawi sampun dipun beli. Tidak ada akad nikah. Mboten mboten ngangge akad Pak. Akade nggih jual beli punika. Sah nggih. Dan itu biasanya majikan-majikan Gusti ini menawi ten luar negeri betul amati pun soalnya ganda tapan satu dipekerjakan berlaku sebagai pembantu yang kedua berlaku sebagai istri. Berikut Pak Eri pengen luar negeri. Tapi kadosnya saat ini pun mboten wonten Pak. Nggih, panci mboten wonten ten Saudi niku. Kadosnya tahun pinten menika sedaya budak menika dipun tumbas kali kerajaan dimerdekakaken. Ginakaken uang negara. Ning mbok menawi sane Saudi kita sih kados ten Afrika barang kadosnya perbudakan tasih. Wonten Pak, ingkang TKW menika dianggap amat budak nggih wonten. Mila lajeng kain meladosi, lajeng boten purun, wonten ingkang lajeng dipateni barang niku to Pak. Kasus-kasus ingkang pembunuhan niku dados beda persepsi. Majikanipun menganggap bahwa itu adalah budak yang sudah dibeli dengan harga mahal kepada napa? Penyalur nggih Pak, penyaluripun. Nah, ingkang dipun saluraken merasa dia tenaga kerja, bukan budak. Tidak dijual belikan.
atas sing nampa duwike jual beli nggih penyaluripun ingkang dipun saluraken mboten rimon niku tesih terjadi. Tapi jane perbudakan pun dihapus pan wonten Saudi. Saniki kadose pun minim peristiwa-peristiwa ngaten pun awis-awis. Ingkang sepeda magepokan kalian dokter kandungan punika dalam kondisi darurat boten wonten dokter laki-laki boten wonten dokter perempuan, maka dokter laki-laki boleh dalam masalah kesehatan apalagi berkaitan dengan nyawa. Jadi nyawa lebih utama. Menawi terpaksa, menawi wonten nggih supados milih Pak, menawi dokter kandungan supados milih menawi ibu-ibu punika ketah pados dokter ingkang perempuan. Kula kinten nek sakniki kathah Pak. Dokter kandungan, dokter perempuan itu saat ini sangat milih-milih. Terus punya tetap kedah dokter perempuan. Tapi menaik boten-boten dokter perempuan, dokter laki-laki secara syariat diizinkan untuk melihat sesuatu yang akan diperiksa. Sing diperiksa loh Pak. Masih dipengini. Setunggal. Ingkang nomor kali, nggih, makmum tidak boleh mengikuti imam, Pak. Makmum sudah yakin dapat 4 rakaat, imam merasa baru 3. Imamnya ragu, Pak. Papat apa telu? Peraturan syariat, peraturan fikih menawi wonten tiyang ragu, punya supados mengambil hitungan yang sedikit. Dados menawi ragu telu apa papat berarti telu. Ini kuali imam sudah merasa yakin baru 4 rakaat. Nggih. Tetapi makmum perempuan itu baru 3 rakaat kok. Lah kok lho baru ngireng. Nggih. Lah kula setelah imam salam kita nambah 1 rakaat. Nggih. Kan kita makmum. Menawi makmumipun yakin bahwa itu baru 3 rakaat, maka boleh makmum mufarokoh. Ya memang harus mufaroko dengan imam menambah 1 rakaat kemudian salam sendiri bisa pisah dengan imam di rakaat yang diragukan itu. Ning makmumnya yakin loh Pak gini, makmumnya yakin bahwa sudah baru 3. Imamnya yakin bahwa itu sudah 4. Ya ingkang kalau wau kan diragukan, menawi ragu. Ketika imam tahiyat, makmumi ragu, Pak. Koyok sik telu, papat apa telu? Nah ini. Kalau makmumnya ragu, tidak yakin, maka harus mengikuti imam yang mempunyai keyakinan. Kecuali kalau memang kuat, Pak. Contohnya wong sak kabe makmume do keplok bareng berarti berarti itu menunjukkan keyakinan yang kuat bahwa imamnya salah. Kecuali sing keplok wong siji, aja-aja sing siji ku ragu. Tapi menawi sedaya lebih dari 3 mawon benar sampun kiat menunjukkan keyakinan. Ketika sholat kalau di Indonesia itu kan ya kebanyakan memang Nabi itu syariat itu diturunkan oleh Allah melalui wahyu-wahyu itu di Madinah. Di Madinah. Sedang di Mekah itu Nabi kan sholat sendiri di rumah. Belum di masjid, belum. Jadi memang enggak ada waktu itu syariat seperti itu. Nabi ada di Madinah. Kalau di Madinah tertata, Pak. Gitu? Iya.
di Madinah tertata ada tempat orang laki-laki, tempat orang perempuan. Laki-laki itu di depan semua, makanya perempuan mulai ruang pintu pinten juga gitu, Pak. Itu ingkang khusus. Nggih. Nggih, sekitar niku mangke kejawen kang di luar masjid. Lah sing di luar masjid pun bentukipun nggih kelompok-kelompok. Menawi ten Makkah pancen mboten saged anu, Pak. Diatur sulit pancen ten Makkah niku. Kula niku nate jamaah, badhe jamaah, kula dugi niku sampun mulai ta Pak, pun mulai jamaah. Niku istri pados tempat sanes, kula pados tempat sanes, malah diawe kali polisi. Disuruh mendampingi istrinya. Dados mila ten Mekah niku jamaahe campur. Niku dados menawi tiyang jalur kali istri sekalian ngoten ten masjid, malah dikaitkan jejer Pak kali polisi. Tingkat kausane gua itu, Kyai. Nggih. Napa nggih? Nggih mboten napa-napa nggih. Nggih sah-sah mawon nggih. Tapi misalnya di Indonesia terjadi mungkin karena perempuan di depan terus laki-laki di belakang. Nabi wonten tiang sare ten masjid mboten dilarang. Mboten dilarang. Menawi wonten masjid ten mriku larangan tidur di dalam masjid, sing larang takmir masjid sanes hukum. Mbok menawi ikhtiyat mbok ndak ngiler ning karpet ngoten nggih Pak. Ati-ati ne takmir mbok menawi. Nggih, ning secara hukum mboten wonten larangan. Wah, iki Pak wis tamu celayem iki. Oleh turun